Ya, kaget lagi. Ya, sebentar ya. Konco, wah iki. Loh, sing rupane kaya kethek lho rek. Ya iki pijel kasadran kandang pangore Rizky Budaya iki lho. Wah, delok bojone semangat jole. Loh ya, ya. Loh ya, ya. Ayo ya. Loh, ya. Loh ya. As lo bukan sini ya wayang ora kalau kok sing iso ngukur jerone samudra agune samudra ya iki lho ya iki wayang Rizky Budaya yo pas wah iki sajae sing ditenteni ya iki kondang kaluka dandang mamore tim ya iki ya iki tim sing kondang merek ASU aku selalu tuku ya iki wah ya oblak pamer iki ya tepuk tangan soal tadi angkras bocah aja benar lho yo as yo ana sing rasa-rasa jarine kendane ganteng wis dhe pacar moro mlayu keparat oh jaluk nomor WA Mas wis jaluk nomor WA lah oh lah ya iki sing duwe rung negara sing duwe jembatan gantung sing duwe sumber magis ya iki lho dian tatu gitu wah lihat dia lancik ini saja seorang lancik yang ojo nanti lali pamer ojo nanti kalah karo liane deh loh bondet tinggi oh yep yes loh ya loh wah semangat dia selain korong Allah motor bunga beri jone masih makan naliko sama nomor cara sabdo kawia orang curut orang nasi darani kue wayang sakwadyo kolong kalung badiki untuk anu kerangin weh antara gue karo aku
ning lek dina iki Rizky Budaya ora ngangge jaranan lucu. Ora kae. Isine mung jaranan lucu iki entene sing dadi tangis perkara iki malah begini. Kowe karo aku laku semono iki seneng. Dikepuhi seneng, hibur seneng bareng aku sing teko. Aku wis pamit nuwun sewu kula boten tegel kula kundur kemawon. Wah. Prajurit. Diwarana marang saking para kawula. Kuncarane Rizky Budaya meneh nekake bondet. Kowe kabeh-kabeh ketip ning aku ya mau ngalah. Manure dandang Kerdayana tip bondet lebih-lebih. Lo dina iki tak bacet tak kebyakne. Gelang sarwe, keblang gelang sarwe. Oh, ya iki sing ngenteni ya iki lho, Den. Ya iki termasuk Randy dan guru dhewe. Ya. Sorry. Rumah saku wis teko kono. Oh, balik. Ayo, sapa wong sing betah lho. Prajurit, dino nama bondet-bondet. No.
Contohnya bebek ke terang. Macet kan? Det, ya det. Oh disama nih. Ya kabar orang. Orang kosita. Kamu kosita. Oh alam dek. Ya kose, josamer. Sik ditonton dulu. Mapan turu rikoyo soaya rasane ati kari setia. Sama ngerti ya. Aku rono kayak mbak pakai udung hitam. Matur. Aku kacanya dicegat-cegat. Oke. Wakat dulu. Ayo tri. Sisa pulang antri ya. Antri dulu. Ayo giliran sapa lagi? Ya. Ayo yang sawer menggoyang nyawer, yang belum sampai kapan ayo walai to
sing arep-arep ulet nalika semana adegen negara ya ginaji aku ora nrimake arep sing kaya ngopo ae aku bakal jongeng kawibawanmu he Bondet kowe sore-sore dadi mateboyoku kapan boyo ketemu kowe ana papan jembar mula dinaku mirip sang Yopadya bola bakal jongeng kawibawanmu ayo ketokon budimu rapalan coba mantramu pamita bojomu Bondet lakon putar dadi layatan dina ki maju ora Sudewali kondo-kondo lantak Bondet ayo lolo selalu juga nalika semana Bondet lebet kalipun pemuyane kautaman legah dampar kecongo datang ketusakan parane Gilawi sagone para prajurit yekti ngajiwarasa patekaji sore Dewamantar Puspawangi Gombarum gawe kekuatan luwih karegep kasumbadan Kanjeng kang nalika semana lebet kalipun Bondet maju marang Kanjeng Rupah egar senaka orang ajar orang tonto tutup harwe aduh sirah kaya pecah-pecah tonto kaya bakal-bakal kawah kapi doro tanpa doro tanggal itu semolo sahabatnya kaya loro sinebrak aja sepi datangku wawoyongko tanggal saswita pujajaning rojo sikut angkaliko lanti pangkara itu budane ilmu Jawa Kawijaya Among gugutin kumpul mantar Puspawangi kang nalika semana cinandak pustakalin Bondet Pausat Badara Jati wujud kule waluyo setelah jati waluyo Ru Dewi Prabu Iko sari bulangan pamongso keker sing maka
Ayo, yang boleh kemana kamu? Boleh orang apa? Kurang ajar terlebih. Sabar ABC. Mati. Orang rasa orang gila, Rizky budaya dulu, Rizky budaya dulu, ya, hancur umur, pesta kombinasi. Ayo dan kau ngecut dan yang diam. Saya kau ngecut cewek aja. Kas. Rawe akan kasih. Maju aduk. Ayo. Senang menyawer pengen kecut monggo ya. Ayo. Ya sih, kecutane Pak tenan iki. Nah, tau kecut api iki rasane loro iki. Tahu kecut hatiku, roh tahu lu mari. Nah, ya, sesabar ya. Ya, ayo. Baik, harus kecut nih, baik.
Oke, terima kasih. Luar biasa, luar biasa. Wah, ya. Demnosek nah iki Erlin kudu apa-apa lek sing ngejot iki Mbak, boten bisa takut ora usah wedi Mbak, ora usah wedi tenan Mbak wis ora usah wedi tenan nah ya kayak saja dalam manten ya teko jam pas wektune tenan wis koyone kok modele adit iki ya oh, lek model-model iki apik iki. Silakan kemecut. Rene le. Silakan pecut hatinya Mas Jebret. Aku tenan ndet dipecut ngene iki 3 tahun atiku loro tenan Dek. Loro pecut ora pecut lengan, pecut tresno, pecut cinta tadi. Pecut hatiku. Nah, Ya. wah ya rodok mau dadi aku suka ngarep. Ya, Mbak, jangan digameli ora Mbak? Gak usah kita. Apa jaluk tak ganjel Mbak? Ora sawet iki, ora sawet. Ora usah wedi. Ganjelen sik le, ben semangat deh. Sing blayu-blayu bae sing loro ati dah kok Erlin iki ya gelit iki. Ya gelit. Cara ya wedi tondek. Kok ya Mas aku mari ngombe jamu apa to Bu Dadi? Piye jarine? Oh, mbake mantan. Nah. Aja meneh mbake mantan, masih mantan tenan. Masih nek kono. Oh ya bisi, Mas MC mengki lek wayah jaranane setangen kula sampean celuk tak celuke. Ayo Bang, sing paling apine dalange mantan Adit kok metu. Iku malah rasi kemetut, Mbak. Yes, siap-siap Adit. Ayo mbaknya mencet. Mbak, rada nyedek. Yes. Nyedek kok ora apa-apa, kagonet wis tak sini. Lah pecutan iki lho ngangeni tenan iki. Pecutan iki ngangeni. Ora usah wedi, Mbak. Ora usah. Heeh. Wiyen Erlin iki karo bondet lekasane ya wedi. Ini akhirnya ya ora kena ditinggal. Akhirnya malah bondet sing karo Erlin. Inang dong Erlin dengan ngono apa meneh kok ratune dadang mangure ya. Ayo. Ya, 1, 2, 3. Nah, duitnya jangan reno, Mbak. Duitnya jangan reno, Mbak. Duitnya jangan reno, Mbak. Nah, astagfirullahaladzim. Ayo pasukan kita, Mbak. Ya, kita Mbak, ya, Mbak. Tunjukkan pesonamu lewat satu pecutan cinta yang luar biasa hari ini. Ya, ya. Untungnya Erlin tak melok, cara melok tetap dicetoli malah bondet sing ora cocok deh begitu kan. Bondet bayangannya kepuy Erlin ya. Lah ya ora. Nah, gitu ayo dok. Ayo. Yes, ora sawet tidak. Kok yo campur. Ya, tangannya dok. Ayo. Ya Allah, kok gede. Iya, ayo, ayo, bunda tak model semi, bunda tidak model semi risau. Ayo, rasa tidak. Nah, jalur tutup tidak. Ini pengalaman nih, pengalaman ngelarani hatiku. Oke lah, iki yo, Dad. Yes. Acan orang model tenan. Weh, tenan. Ya iki sing diarani pemecut Surabaya. Pitike manak ya gitu tenan. Terus, Pak. Awake dawa pecutane penak. Oh, ngono. Dijajal sendak. Lah, iya, Dad. Jarene bener batin ora padha karo pecutane sing nang omah. Sing nang aku panas. Ayo. Sing nang omah ora macet mentolonge apa panas. Ojo ke dhisik. Oke. La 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 la.
Oke. Nah, Mbak Esen dulu. Oh. As. Ayo, open apa? As. Oh, jakar. Uski budaya jakar. Rawi ratas balak tutup dulu. Pokoknya benar lo, pokoknya nah. Ayo. Orang terus. Yo, dia burung dia. As. Ayo, ketokon putihmu. Rawe-rawe bakal tarang semangat, bakal tak butuh. Ayo, jangan berjalan. Urang. Bulat. Kalau. Yang kaya harus. Ya.